Dulur, sapa bae mesti ngupaya sehat. Mbuh kepriye carane? Ngerti lan ngrumangsani sak pira larang lan ajine awak waras. Kajaba ngupaya konsumsi panganan bergizi, istirahat cukup, uga olahraga, ngolahke utawa ngobahke ragane. Olahraga mau dulur bisa kanthi cara sepedahan, apa maneh nganjuk kutha iki ing area pedestrian wis katon resik. Mula orang gumun yen akeh sing migunakake kanggo sepedahan utawa samadya mlaku-mlaku sak anak bojo utawa mantu utawa ngiras-ngirus karo momong putu umpamane. Ing nganjuk kutha dulur ana pirang-pirang area sing kena ditekani, kaya umpamane sepedahan utawa mlaku-mlaku ing jalan Ahmad Yani sing tembus ing area Tugu Jaya Stamba iki karo foto-foto pisan umpamane. Bisa uga menyang alun-alun Nganjuk sing durung rampung oleh dandan. Sawetara bisa uga nginceng patunge Kapten Kasihin, pahlawan Nganjuk sing anteng lan setia tuhu jaga air mancur. Utawa sak madya mlaku-mlaku utawa sepedahan lewat sak ngarepe pendopo kabupaten Jalan Basuki Rahmat. Kabeh mau dulur ngupaya piye amprih bisa sehat lan waras ragane. Nah, iki ana maneh area utawa papan panggonan sing menawa cocok sing lanek mung kanggo sak madya mlaku-mlaku utawa sepedahan nanging duweni view utawa pemandangan lan hawa sing lumayan seger ing sak pinggire kutha Nganjuk iki. Panggonane ing Desa Tanjung Rejo. Arah-arahane sak ngarepe Stadion Pelosa Nganjuk iku ana perumahan sing dalane kearan Jalan Bromo. Mlebu gapura kono menggo ngiwa mengalor utawa ngarah mengalor ngliwati tanduran-tanduran dagangane pedagang taman. Notok-tok mengalor terus menggok tengen ngarah wetan, menggok ngiwa mengalor, menggok menengen mengetan sepisan maneh, terus ketemu karo pos satpam. Soko pos kuwi dulur, terus ngalor notok-tok menggok menengen utawa mengetan. Terus wis, ing kono wiwit katon sawah-sawah. Yen terus menggok menengen, pas tengen utawa kulon dalan, ana perumahan Royal Tanjung. Ana kono sapa bae wiwit bisa nyawang ijo-ijoan tanduran pari, bisa sepedahan utawa sak madya mlaku-mlaku. Yen ngepasi padang jingglang ora ana mendung, saka kono iso katon sak perangan gegere Gunung Wilis. Ijo royo-royone tanduran pari lan para tani sing lagi tandur dadi sesawangan sing sawetara iso nglalekake utang utawa nyawang langit jingga sinambi ngrasakne sumilire angin esuk. Yen ati lagi kinarbuka iso nambahi syukur isih diparingi waras bergas lan urip ing negara sing endah iki. Yen kesel sepedahan iso mlaku-mlaku utawa nuntun sepedae. Yen kesel apa maneh ngantuk, wis ing kono ana gubukan sisih lor lan sisih kidul. Dadi bisa leren sawetara ngaso utawa menawa kesele nemen iso turu sawetara. Ing sebelahe bisa nyawang iline banyu sing tumuse sesawangan ijone pari maneh lan perengane Gunung Wilis sing isih katutup embun. Iki salah siji ning upaya ben awake waras ya. Saterusé ngopi. Nah, nek wis kesel sepedahan utawa mlaku-mlaku dulur, bisa bablas mengetan leren dhisik menyang warung kopi pojok perapatan Jalan Semeru 5, Tanjung Rejo. Ing kono wis cuma pak sego kuning, sego banting
sing ora oleh dibanting mestine ya. Lan sekae gorengan. Iki warung kopine Yupri utawa jangkepe Yu Supriyani. Lan kagunge Kang Waryanto sing tugas lan senengane kecek banyu karo ngelus-ngelus gelas sendok lan cingkir iki. Warung cilik kuwi dulur, jujukane sapa bae? Luweh-luweh warga sing mergawe tani. Mula ora maido yen ora tau sepi. Nah, iki dulur, pranyata ing warunge Yu Pri iki uga ana kopi cangkir gatel. Aja salah panampa ya. Gatel ing kene iki dudu tembung saru utawa pisuhan, nanging kirata basa kopi cangkir gatel. Tegese cangkir sing gagange potel. Kopi cingkir gatel, Tanjung Rejo prapatan ojo lali. Maknyos. Apa wae sarapane dulur, kanggone awak waras yen dong luwe panggah enake. Sing penting tetep dijogo kesarasane. Dulur, kabeh pawongan mesti panyuwune awake waras. Mula aja lali olahraga. Ngolahne raga tegese piye ngupaya ben waras. Aja lali kala-kala kopi gatel. Kopi sing ilang gagange sing wis potel. Tetep jaga kesehatan kabeh warga Nganjuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.